Jarikmu cupet dhewe to? Boten iki. Heh? Jenengan sing delok. Ora. Wong tak biyakke. Ora wis. Anjane iblis kok kowe iki. Kok dhewe? Ayo dhewe kok ya. Niki wong telu e. Ora cilik-cilik, kowe dhewe ijan semono e. Tenan kuwi mau sore aku nonton TV. Diajari betul, sana. Ngapa to Mas? Lagi topo aku. Pesake, Pak. Oh ben. Ambok delo-delo ra. Wes cangkeme. Mas lah. Niku ki kan apa? Kowe iki lambemu wis nek omong ki tanpa nganggo kampas rem. Ning jagongan ki nek lanang wedok gak anakku do turu ki langsung tak singkirke kono masak apa-apa ngono. Ora ndek apa-apa wis godhog watu ngono aku ya. Kudune nek niat bayarin niku aman nggo sawer. Pruk cangkemmu.